Wes syuting-syutingan Dek ya. Wes. Sana sini. Yang hamil harus menjaga kesehatan yang ya. Wes ngono ya. Ayo. Alah ayo. Niki genetik nih. Oh, nggih. Tak betah. Nggih, ayo. Es doa terbaik nggih untuk pejuang garis 2. Semoga memang berdoa itu harus kepada Allah nggih. Dene nek sing ngomong mengkane to. Ngene Bu Yuni ki wong anake we autis kok. Kita itu saling mendoakan nggih. Bagaimana? Insya Allah 40 doa orang semoga diijabah Allah, semoga insya Allah ya, saling doa mendoakan semoga pejuang garis 2. Halo Mangat, halo wis nyampe sini. Pejuang garis 2 semoga segera diberikan omongan yang salih dan salehah. Amin Allahumma amin. Gremes. Intan saya sebentar Intan ya. Nggih Mbak, monggo. Enggak bantah Mbak. Maminya Salim. Monggo Mbak. Nggih. Bismillah. Neng kene ndok tan kosek tan. Ya Intan duduk saya engko naik kosek Intan. Duduk saya. Dolanan banyu. Iya nanti dolanan banyu sih, sabar. Duduk. Air. Intan duduk saya, sabar. Iya wes duduk Intan duduk. Amet nggih Mbak. Intan duduk. Lah. Wes duduk sih. Engko bar iki tak ajak naik kuwi ya ganti sih. Iya Intan, iya sabar. Enggak usah sandalan. Iya, taruh sini. Anginnya anu jas niki, Mak. Lah nggih mboten semua. Nggih, mboten. Inilah, sini le. Mas Pian kalih Mas Monyo. Iya nanti Rono, kok sik ya liyane belum mosok Intan penyemplung dhewe kan ya piye. Sabar dulu. Iya kok sik. Iku ombake besar banget Intan. Kok tak jak Rono, kok sabar ya. Dudu kolam renang iki saking gedene Intan ya. Lo nanti numpak ini saja ya. Ibu. Nek naik iki. Iki apipi, yo. Karo sapa yo? Karo Mbak Melmel tak bayaran ibu gak iso. Karo Mbak Melmel apa Mbak Dildil ngono ya. Ayo nek pengen nyedak. Iki sedalan. Ya. Sebentar. Mbak Melmel. Ya, Mbak Melmel apa Mbak Dildil kok jak naik. Mau dibayar ibu. Ya. Kok tak jak naik no. Hop, sampai sini gue ombaknya besar ya. Ombaknya besar banget. Ojo rono lho. Ojo anu lho Tan. Aku wedi maksudnya apa terlalu besar, ombaknya besar. Iya, kok tak foto ya? Melok bestiku golek teh es panas. Golek es panas, Mbak. Ayo Besti. Monggo jenengan depan Besti. Monggo. Nggih. Golek es panas. Lah kene. Bermain pasir.
motor betul sendala. Ngantri. Nggih, terus antri. Kamar mandi jualan biasa. Di sini ada jualan daster. Lah niku nek enek penampakan ning pojokan niku sinten nika? Kan antri. Nggih. Mboten antri. Loh, wah, sebelah mereka. Waduh. Walah yo. Jalan tikus. Tersembunyi. Mun sampean lewat sini, nggih monggo. Luwih cepet, luwih satset dan niku bisa teng mriku. Bisa pas ngaten iki. Oh nggih, monggo. Kula tak kalih Mama Kemi Wijayanti. Lah niku sing sebelah mereka mboten antri toh, Mak. Lho. Nggih. Oh, iki liwat kene ya nayah pemirsa. Nggih gak erah, Mang. Wis ning kamar mandi dhisik, Nggih, niki. Oh, rono nggih monggo riyen po tak delok-delok, Mbah. Walah, niki hijau luas ya pemirsa ternyata. Loh. Mohon tidak membuang sampah di sini. Oh, ini sing tinggi tempat usaha nih kita derek-derek sebelah mereka. Teng belakang ini kita sing enten lahan sing sangat luas. Nah, Mbak Intan enggak usah. Nggih, matur suwun Mbak Lipa. Nggih. Wis matur suwun Mbah Bagas, Mak Besti, Mbak Lipa. Wis Intan kuwi netok ae. Ambe wae. Ya wis Pak ya. Ambe wae. Ya wis. Digodho. Nek karo Mbak Lipa ya Allah, Mbah Ges sampun. Oh, Mbah Ges sampun. Wis matur suwun Mak Besti, ya Allah. Nganggo sendok, Dok? Mboten sendokan. Mas nanti Mam. Iki lho, sesek. Enggak. Wis nanti Mam. Tumpangno kene lho, Dok. Mbok tumpangno apa ora? Maem dulu pemirsa. Itu loh. Wis kene. Kok kene? Blek. Ki kok enggak ada balung ya. Nggih, monggo. Nggih. Nggih, Mak, monggo. Nggih, slenden nggih monggo. Mau kula medhun sikile nang ra iso Ibu. Sami kula nggih kok rasane ringgi ngenoke. Sini. Nah, wis ta Mak, baca doa, wis buka bontot. Amat, Mbah. Oh, wis dibukan. Weh. Sek. Ya. Kondi. Nek kene. Diuteki kabeh kok. Bu Yuni nyasa tiket Bu Yuni. Apa, Dok? Pengen ngeceman sekalian, makan gentos. Nduk tak ceritani. Report Bu. Kan Mbak Mel karo Mbak Nil kan jek sibuk. Nggih. Sampeyan nyetir iso Nyetir napa? FTV. Nggih, saged. Intan iki pengen bonceng. Oh, nggih. Kan tak ada. Maksudnya ki nek mau ki aku agak sido rono Bu, iso balen. Mbake kan gede. Nggih. Itu Mbak. Pak MTV ki. Terus saya urung Mbak Mel karo Mbak Nil jek sibuk kan nek omah. Iya, enggak. Nggih. Sampeyan Nggih. Mboten napa-napa. Adek malah sampean nyentengno aku lho. Mboten napa, Bu. Malah repotne Mbak Ani. Mboten kok. Monggo Mbak Ani. Nggih. Kowe duluan ya. Nggih. Gorengan pesenane nang ndi? Neng ndi? Mbak Intan yo ngono kuwi kok. Kesalahan Mbak yo. Pelan-pelan Ada motor. Oh iya, Pak sopir. Tidak sampai pedes-pedes. Ulang tahun ya. Lah nggih mboten didadar nang. Kowe ora omong kok. Oh, lah terus bayine ya. Gorengan ambekan es teh. Motor MTV itu ya. ATP, Bu. ATV. Nggih. Yang
Regane sekawan lho. 4. Kok nek rodane 3 jomplang Mbak Intan. Regane 3 baje. Walah, ini mantai. Ya, monggo monggo, Mak. Terus anget. Apa itu Mbak Intan? Mampir tol, mampir iki. Aku tak mak meneh pemirsa. Duh, sampun aku. Nduk. Bu, nyambut sandal lagi. Boleh, boleh. Pinjem. Alhamdulillah ya Allah. Oh, balik ke Mama. Mboten apa? Enggak pernah dari mana wis pentol, kerupuk, minum. Kok mau apa? Mau sego goreng ala-ala nyonya ngat. Nyonya ngat ini nggih. Full. Sampun sudah mak. Udah. Cek separuh kon nek jalanan nek mane-mane ping loro do. Lah ya maksud iki khusus tupak iki peluntir do. Maksud iki kerep iso iki. Kamu lagi separuh kon nek. Siti tapi cemal-cemil bolak-balik iki kok tak baleni nek. Tak tas. Nggih mak kula. Pokoke gedhe tapi gedhe dulu meleh. Cemal cepil wonten. Walah. Ojek lo ya. Makasih Mbak Ani. Monggo Mama Kemi. Monggo saya tunggu. Mama Kemi. Mau naik kapal, Bu. Oh, gitu. Oh. Nggih. Monggo nek badhe naik kapal. Trail. Aduh. Aku nang kene, Bu. Nggih. Trail aku. Ajeng ngetrail, Mbak. Monggo sandale iki. Ya, Nduk, ayo. Ayo ngetrail. Ayo, ambil Mas maunya. Nanti nek wis tak pasrahno Mbak di sana, Dok. Dok, wis ning kono tak pasrahno. Ya itu yang punya sebelah sana. Ayo cari dulu, Mbak. Sama naik. Mau naik ATV. Setan, naik sama Mbak Ani. Naik Mbak Ani. Apa, Dok? Ngene iki lho, Dok. Ono ki lho lah, ya. Ayo Tan sini, Tan. Ya, mau naik. Ya. Seperti biasa, Mas, Ge. Ya, 50 tarife. Ya, oke, siap. Iya, bawa sedang naik. Boleh lakot terus. Iso piye? Boleh pe gluduk. Ibu tak ning kene wae. Duduk bareng-bareng. Lho, ngono. Wis sedang naik, Intan. Ayo, Mbak Intan. Ibu Nas. Masuknya ke belakang semua. Nek, kalau ini Sedang naik, Intan. Sedang naik. Ese tinggal dulu, Ese. Tak taruh sini, Ese. Ya, sedang naik. Kalau mau mundur, Bisa pora. udah naik, Nek. Naik sih. Alah. Wes sedang naik bebani. Mbak Reva teh boten bisa. Ya Reva kan ning omah, Mbak. Berapa sampai jam berapa? Wis menikmati naik iku. Sewa aku tak melok naik pada salon-alon aja, Mbak. Semangat ini karo Mbah Kemi duduk santai menikmati udara pantai nggih. Ya, oke. Piye carane, Dok? Mbak Intan sebelah sini, napa begini sebelah sini? Ya, sik kaki emtan. Lah asku buka ndi, Mang? Mek mangat.
Mbak mangat itu loh, tuh loh Mbak mangat itu. Loh. Gue mau ikut. Gue tak ikut. Aku kene. Ngono. Oh, bisa. Masa madepe ngono, Dok? Oh, iya bisa. Oh, bisa, Mbak. Pelan-pelan saja ya, Mbak. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ih, pelan-pelan saja. Ih, Mbak. Ngapunten. Wes pelan-pelan saja. Hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ngetril ya, Bu. Aja, Dok, aja. Bu jantungnya, Pak. Halo. Mas Mojo, ki ambek nyoteng. Karo Mbak Hani matur suwun ya, Mbak Hani. Ya Allah. Ini ada di sini. Amit. Terima kasih Mbak Hani. Sampai pojok ya, Bu. Apa, Dok? Sampai pojok. Pojoknya ndi lah, Dok? Jadi ini pemirsa. Gak apa-apa, kata kena ra apa-apa. Ora masalah. Bentar ganti. Gowo ganti ya, Mbak. Bawa aku salin nek teles tenanan. Wih, Rame tak rame sekali. Rame banget pemirsa. Suasananya udah remes. Mbak, aku tak medun, Mbak. Mbak, aku medun, Mbak. Aku tak medun. Wedi aku. Soalnya miring. Wedi, soalnya mereng pemirsa. Wedi. Soalnya mereng. Loh, kayak Mas mau nyoba ibu nih. Teles kabeh, guys. Aku teles kabeh. Meses dari kileren. Gak apa-apa, Dok, Tan. Gak apa-apa, aku salin. Saya leren sih. Biar naik ATV. Mang waktu ini jek biar tinggal Mbak Meldil. Ayo digawa. Tasmu ndi kalau? Cedake Mbak Kemi Wijayanti. Gawa. Tasmu gawa dhewe. Tase Intan. Nggih dibeto Intan. Wis aku tak gawa es tehku dhewe. Gawa ki teles-teles. Wis ayo. Di sandal lemeng di. Ya Allah, Mbak, jenengan niku lho, Mbak. Matur sembah nuwun nggih. Jenengan. Boten. Nggih. Dalam sedekap, Mak. Oh, nggih matur suwun nggih, Mbak. Matur suwun, Mbak. Nggih kula betane, Mbak. Nggih ya Allah, matur sembah nuwun kula betane ya Allah niki saking Mbak niku wau. Nggih kula lebet nih. Nggih, matur suwun. Sik pemirsa. Tak lebokne entuk iki nasi. Sik Dok, sabar Dok Tan. Sabar, nggih. Matur suwun nggih Mak ngatemi. Matur suwun, Bu. Walah, iki mang sampai udan mari udan pemirsa udan. Monggo bareng-bareng. Nggih monggo teng warung 51. Dalam mboten derek numpak motor Intan niki terus gebol. Nggih. Monggo. Nggih. Walah udan. Dalam Rasane jenengan? nggih mboten napa-napa niki perkarane nderek naik motor nggih. Numpak motor, Mak, niki wau. Oh, ayo kita menuju warung 51 dikarenakan hujan. Apakah aku sedeng masuk di sini? Oh, ternyata sedeng. Oh iya, ini warungnya. Dilarisi nggih Mbak Nabila. Amit, Pak nggih. Nggih.
Oh, nggih pindah ke sini, nggih. Yes. Kersane mboten kudanan. Pian, sampean wis gawe video apa belum? Facebook? Sekali TikTok. Mbah semangat nggih. Matur suwun nggih. Mas Pian nggih. Mas Pian. Matur suwun, Mbah Ru, Mak Ngatemi, Mak Semini. Kita sama-sama ngiyup pemirsa. Bakule nggih baik hati kok nggih. Mengke nek pamone Jawa langsung teng warung 51. Nggih. Nggih, nek Jawa langsung kan mriki. Malah lebih napa? Lebih awake dhewe niku lebih seneng nggih ditawani niki lho pemirsa. Monggo didahar gratis. Ratu nggih, Mak. Alias ratuku. Matur sembah nuwun. Mbah Kemi semangat selalu pokok ini. Pak, matur sembah nuwun nggih. Oke, baik. Kirana Blura. Kirana tan. Tan. Dalem. Nggih. Kinara, kadang klintu Kirana. Nggih, matur suwun untuk Mak Ngatemi sing walah wis ki mang pas udan ribut. Bu niki sekule jenengan nggih Mak ngapunten Mak wis ndi iki sing siji mbake. Bu niki nggih titip nggih Mbak Indah. Lah bingung. Bres ngono pemirsa. Niki kita sik grimes soke. Nggih doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sakit dan pasti sembuh. Untuk perjuangan keras doa semoga diberikan omongan yang saleh dan saleh. Kami pamit dulu nih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.